Arep tok bawani dhewe meneh apa nyroyo karo Mbak Apri? Kula manut panjenengan kula rawani akon Soale engko nek nesu medeni niki. Sapa sing nesu medeni? Iki lho. Kae to, mumun kae to. Mumun. Dia lagi bandit kok ya. Ya diparuh ora apa-apa Mbak Tatin karo Mbak Apri. Mbak Apri kan Mbak Tatin. Mbak Apri. Janji. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Jare kon paron-paron. Nek tak gagas ki anu Pak Geter ki ya neka-neka ya. Piye? Pas aku Mbak Apri spote ngunduh layangan. Ngerti nek layangan ini kan biasanya permainan cowok, ngerti nek aku Mbak Apri sejatine lanang spote ngunduh layangan. Bareng Mbak Tatin sing ngadeg iki mau selendang biru. Nyoto kagungane gede lho. Ya cocok. Nyoto kagungane gede paedae. Sing nyemoni sapa dalange ya? Lah ya. Ora aku animoni wong ki minangkani pamundutan request pancen yo kuwi kok ya. Mbak Tatin sing jumeneng nyoto kagungane gede. Apa ta jane sing gedhe ndi? Lah ya ki ngono lagon iki mau cakep. Lah ya nek kok nyemoni aku nggon aku sing gedhe sing apa? Gelungane lho Mbak. Kan jan wajahe kan bunder tadi nek gelungane cilik kan ya ora demes. Ngerti dhewe ta lek men ki piye nek karo sampean. Masa gur gelungan ra mungkin. Iya. Sok ngerti ra? Sok ning akhirat ilat kuwi diketok-ketok. Soale aku kulino tuh mbak cucukan. Aku takut tok. Iya aku iya. Aku ora aku sok mikir sok mben ora mikir dunyo tok. Sok ilatmu diketok-ketok. Iya. Alah gur sing ngomong banci ora percaya aku. Ayo Mbak. Selendang biru, selendang biru, among ngenaki hati, naratakan batin setiamu. Ayo, piye telu nyuwara bareng. Sing mumun swara lanang. Sing tenanan lho, Lek. Ya tenanan. 1 2 3. Sleng. Lho kowe iki piye lho suaramu ki piye? Ya beda jeneng lambeku gula satemplek kok kon padha. Lambene ora padha ya beda. Nek kono Apri kan nyoro-nyoro, nek kan lambe gula satemplek. Gula ninis. Gula dirubung tawon ya. Yo sing serius no. Ya. Selendang biru. Ayo Mbak Tatin dibawani terus ditibake ning suwuk grupak Mas. Tatapono janjimu selendang biru. Inje sugeng dalu Mas Geter. Inje sugeng dalu Mbak Tatin. Kak Apri. Halo Mbak Tatin, sehat nggih? Alhamdulillah, lama Ya tak jumpa. ampun. Kangen. Kangen sama kangen. I miss you too. Iya. Kowe ngapa kok meneng ya, Del? Ayo aku yo aja nganti nyelani yo iki Mbak Tatin aku Mbak Apri karo Mbak Mimin wis ngaturake. Dengan durung ngaturake selamat Ya karo Pak dibageke Sudarno. karo Li'e ku ya dibagekake. Pripun Mbak Tatin? Le pipis lancar to? Lah pripun? Kan anake pipisku. Soale kan usia kaya kula 46 ke atas ya padha ngerti dhewe nek wong wedoke lho, krasa slemet-slemet lho tekan kamar mandi sentek ning dalan ngono kan ya pengaruh to. Nek wong lanang ngono ki ra ngalami nek piyai putri kaya kula kan ngrasake. Wis dol to. Untuk babakan pipis saya masih normal. Masih bisa mengampar. Begitu ya. Ya sok tak terke. Gimana kabar? Lama tak jumpa. Alhamdulillah sehat, wong rapate ayu. Wong ayu lah. Sehat. Terima kasih, yang penting sehat. Amin, bakune Nggih. sehat. Nek sehat atine, sehat jiwa ragane iki arep melakukan apa-apaan iki apapun gampang ngono lho. Nggih. Menika nderek mangayu bagya kagem Pak Sudarno. Nggih, atas terpilihnya sebagai lurah. Semoga amanah nggih Pak nggih. Lurah ngendi disebutke? Lurah ngendi disebutke? Sari.
Lurah Argosari. Beliau melalui proses yang panjang. Sadurunge dadi dukuh, sadurunge dadi lurah, beliau nyun sewu ngastone dadi tukang ojek. Lho. Oh nggih. Puluhan tahun nggih to Pak Leres to. Lho dadi kan wong ki ora serta-merta langsung dadi beliau memang bener-bener dari nol dari bawah. Dadi ngerti panas priye rakyat iki kaya ngopo. Dadi wong iso dadi arus bawah ki ngerti. Tukang ojek pundi, Pak? Pengkolan. Lho, sinetron. Tenan kok leres to Mas, nggih to Mas. Lho, tenan kok. Oh, berarti dari bawah ya? Nggih dari bawah. Enggak langsung dadi nek wong lahir wis dadi wong duwe sik. Kan urung tau ngrasake rekoso. Iya. Dadi nganggo sesuatu mikir mungkin dengan nganggo ukurane dekne ning nek wis tau ngalami oh ya dadi wong ra duwe iki ngene iki. Dadi wong rekoso golek saiki dipangan sesuk, golek saiki dipangan sesuk iki ternyata kaya ngene. Dadi aku kudu ngerti arus bawahe seperti apa. Ngono ki ngerti. Dadi kembali kanca Jombang Dek Apri nganggo rasa. Tingkat empatinya lebih tinggi. Lho, iki lho Nak. Nek wis tau ngrasake nang ngisor sesuk insyaallah sebagai pemimpin yo iso ngerti karo wong ngisor. Ngerti lah. Amin. Pangajapun rak ngono. Nggih, ngenten niku pangajabe dadi ben ngerti rekosane wong dadi wong cilik. Nah, iya. rekasane wong sekeng iki kaya ngopo? Wong sekeng iki kesendu sithik atine mesti gampang anu lah ngono ki. Mas aku dhewe apa kaya aku do dino wong lanang do ngino aku ngono kuwi mesti aku ya ngerti. Aku ya ngerti ngrasake aku. Ngrasake blasaran wong nyedak karo aku ya sakit. Oh alah. Wong semene mbane kok ora ana sing ngejak aku piye ngono mampir ning kafe apa ngopo nggih. Nggih Mas Geter. Nggih, Niki Dos mau Putih. wonten saking grup TTL menika dari Bunda Lelin. Ini mau minta lagu Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Ya, diaturake. Rawuh wonten mriki. Sugeng rawuh, Bu. Oh, piyambake rawuh. Iya. Sugeng rawuh, Bu. Ya, diaturake saka ngendi Mbak Tatin? Asli Cilacap tapi Nggih. saking Taiwan. Oh, Wah. Taiwan. Oh, Saking grup. iya. Tatin TTL. Tatin Titot Lovers. Tatin Titot Oh, Lovers. kuwi panjenengane. Oh, saking Taiwan nggih Bu, iya. Lho nek sing wedok mesti diambil lho, kowe lanang kok ya ora no. Ora dipercaya wedok. Oh, saka TTL ki Tatin Titot Lover ya, Mbak ya. Nggih. Aku wedok maskulin kok. Wedok ning maskulin. Terima kasih Bunda, menika sampun nyawer. Oh, nggih, Terima diaturake kasih matur saking nuwun. Taiwan. Gumun ya aku wohaya lho. Piyai Kakung tak ambung wegah, gila. Piyai Putri wedi ora mau krim dadi aku bingung. Aku ngambung apa ngambung cagak aku tambah gelem. Ya bingung mau ya jenengan iki lanang ora wedok ora Lah ya ya mengene Piyai Kakung tak cedhaki gila nek Pak Lurah mau kan ora gila ning menghormati aku to dadi kersa. Sing wedok ya wedi, sing lanang gila ngono. Apa kaya wedhus ae ya wis kosot ngono iso meteng ngono ya. Tak goleke sing genah gelem. Ning positif gelem lho aja ngisen-ngisen aku lho. Iya. Sapa? Jodohmu rak Mas Solikin. Saiki. Ampun diyasinke lho kula lho. Ki Pak Ustad. Solikin dan silikon. Yo, Gubuk Asmara diaturake Mbak Tatin. Nggih. Gembo Mas. Ya nganggo. Alah, Kok sok cantik wis entuk saweran salam tempel kok. Ya gembal lho, Mbak. Wis cetha diparingi saka Taiwan salam tempel. Ya gembal lho, Mbak. Kok dadak takon yo Mbak Mimin yo. Pertanyaan, nyon saya iki pertanyaan jongkok. Ayo terus. Banget. Ya gembal lho, Mbak. Nek jenenge wong ora ngerti iki takon. Nek takon apa salahnya sih? Salam tempel, aku ora iri, ora dengki diparingi monggo hakmu. Gembok, aku arep ngedoli disawer 500 ki mung arep setugel lagu. Salahku di mana? Salahmu ngedoli lagu. Kok ngedoli lagu? Ya kebol, Pak. Ya kan nanya, mbak menawa wektune iki kok kesuwen kan. Matur nuwun, Mas. Ya ora wong cetha ngarani Gubuk Asmara mesti nganggo gawa. Matur Nuwun. Wi wis do dikai kuwi ya kuwi. Kena Iki nggo kok TTL lho, Lek. kena nggo tuku bokong. Kok Kok bokong. Lara ndek serepan udan gereja ora garing ya kandhane iki lho. Lho, iki ngate ra mendat lho. Lho ra mendat. mendat. Ditaboki muni ketok nek gabus berarti. Wis ra ketok ora gelem bali. Matur nuwun. Nek ndak tugalik lah. Nyingkar
nyingkur. Anggere sira det ra sida padu. Lah apa ta? Aku kenapa harus padu sama kamu? Wong wedok kuwi kan menenge nek diblonjo. Lah iya bener. Wong wedok ora diblonjo ya kaya pitik memeti. Bojo kuwi lho ora ngayani kok aku golek pangan dhewe. Coba diblonjo penduduk ya. Mas, ngunjuk napa? Wiwi ane piye jare kalung larang? Kan aku wong emoh lah kowe kanggo cilik banget engko darane aku sombong. Oh tak coba. Kuwi dicopot ki mergane ora Lah, piye-piye. piye? Ora ngomong rasa ora. Lah? Wis gatel. Menengo. Kalung kok biru ya? Ijo. Nyingkar. Kok kudu bulan balen to enggak? Kan nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lah piye ta? Kok Kaya apa salah kaya terus? cah sekolah, ini Budi diulangi, ini Budi. Nyingkar nyingkur, nyingkar nyingkur. Ya kono sing bawa kono. Nek disingkur terus kapan anune anu ayo nduk baca tuh. Wis. Piye baleni ra nyingkar nyingkure? Karepmu wong sing nampa dhuwit kowe kok. Ora kaya kowe. Lah kan jenengan yo napa ta? Ditakoni apik-apik ki mbok sing apik. Aku kan beliau niate karo aku ora njaluk lagu, sedekah. Nek karo kowe makan tuku lagu. Aku ra tuku yo dikasih. Mergo kowe dremis. Ra mungkin ora tok WA sik. Ya ora lah. Lah kowe njak dituku apa piye? Sing nuku sapa sik wonge apik apa ora? Nek wonge motok ya gratis. Alah. Bajute Mbak Tatin. Neno neno. Lingsem yen ke mutan lelampahan ngelak nggih ngelak. Biasane sak botole mlebu to, Lek. Abrik iki ngomong sekate-kate. Masa mimi sak botole? Ambo. Umpama iya. Tidak semua itu perlu di-share ning audiens kabeh ora. Apa ya aibmu tak beberke ning kene ye. Sing kula kowe cementel ning bak trek ae tak critakne ye, ya ora to. Wong iya toh masuki kabeh duwe dhewe. Mimin kan nek mangan murka drembo mangane akeh. Lah aku ki wong lho du buta lho mri kok. Lah iya. Gatelen kowe ya. Dijukuki kabeh. Susu kok enek dome iki piye to kuwi? Masa ana? Apa kena santet piye to kok? Jarum-jarumnya sakmono kae ya Allah. Ya Allah. Apa? Apa? Kok wong dongane aku ndukunke aku ya, Pri. Ya Allah. Duh Gusti sing jaja mesti kowe tin. Atase gondodho kok iso metu paku idep kok kae semene Aku jamu ning lebone ora gur paku. Ngerti ra? Kita bersaing secara sehat, wis menang ayu kudune kok ora ngono ki karo kancane. Nek aku antara ndek pacaran ning sedayu lan sak kiwatone mesti kowe bundere. Aku nek ngebone ora. Buktine iki lho. Apa? Ana jarum semono mbane iki lho. Lah kuwi ndek sapa? Lah isi mesti kowe. Uduk. Menungsa murang tata kowe. Jahat. Ya ben aku nek jahat arep ngopo? Nek aku jahat ngopo? Kenjingan kodam hitam kowe. Masa dodokku metune kaya ngene. Aku wedi aku. Wingi sore aku metu ana silete. Mesti kowe kecanda kowe Tatin saiki. Menungsa murang tata. Mainmu ilmu hitam. Nek jan kuwi aku arep ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo? Wis. Becek ketitik ala rupamu. Rupamu dhewe kuwi. Pak, masa dodok kula ya Allah, engko Pri, kok ora mesake mbakyumu partner kerjamu. Ternyata kono main ilmu hitam. Kok iso mestekke nek sing nyantet Tatin? Lah sik kula terawang niku sing menungsa sing sirik kalih kula mung niku. Wetengmu isi apa mau wetengmu? Wetuku metu silete. Oh berarti ndokmu metu separuh nggih mergo nek silete kuwi. Masa? Kok ndoke metu separuh.
Apri ki ngomong bosok. Emangnya duwe ndok wae. Mbah, Aku punya ndok. Wah, Apri guyone guyon jenese gah. lah kok weteng arek silete. Lah jenenge wong jahat kok ya napa ngono. Kok ya apa ya genah Mbak Tatin piye le ngirim. Wong kok ngarani waton lho. Nek aku aku piye tong jawabmu wis ngelek-elek aku tak lebokke laporke polisi iso dadi lho iki. Laporno iku niki ra ono ilmune iki ra ono ngono kuwi. Ya ono no mencemarkan nama baik. Ayo to ya syukur kowe. Ayo, wong aku Kunjara kowe. ora ngleboni kuwi kok dadi ngarani aku. Ya nek ono lebono ono. Kual. Masa aku sing kon ngleboni? Jajali nek iso kowe ngleboni aku. Cepet. Ora mampu. Iya ndak mampu. Ya ndak mampu aku. Wis kok. Ya. Ke sirinene sapa? Wah, karuan. Tresno tulus nadyan engku buk asmara. Lho. Lah Mbak Ayu rak tekon, Mbak nyanyi nganggo BH, Mbak, sak ngertiku ada hari tanpa bra sedunia. Jadi nek iso ki setiap hari jangan nek nyanyi nganggo BH ya, main Nek kenceng arsane. bentuk. Tapi Korset. ada saatnya kalau pas tidur kita nggak pakai bra. Main wong itu orang gampang terkena kanker payudara, ngono lho Kak. Makanya kadang-kadang Lah, jadi aku nek nang ora- omah lho nyanyi iki ngono anu hari satu hari tanpa bra. Heeh. Nah, lho ngono ki lho ono to. Lah aku ning omah nek wayah Arturo ra nggo braki pakne cacah ki malah medeni Bu, ngono ki malah. Oh, kowe ya marah ya. Kewer-kewer. Medeni pakne cah-cah lho, Mas. Jenengan ngakon Mbak Ayu ta? Mbak Ayu takon. Kon ngakon kon ora nganggo bra Mbak Ayu. Kon ra nganggo. Terus piye Mbak Ayu? Ya gelem to kono. Kaya sego kucing ra ono karet. Ah biar. Ya, gubuk asmara ya. Yen limat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning sakit kebak tulisan warna abang
Arep dolaras. Kuwi jenenge ora ngimbangi Mbak Tati. Oh iya jenenge. Terus kuwi Mbak Mimin. Kerja bareng kok kaya ngono. Sewu ya Mbak, kita iki kerja tim. Wahyu iki gara-gara Wahyu tutuk gundul mulai yo. Mbak Tati apik ora disupport kanca-kanca ora dadi. Apri becik ora disupport kanca-kanca ora dadi. Kita teamwork. Satu kesatuan. Parga ya parga ngono. Aku tak rewangi wetengku kram lho iki ya mau. Ya kalian. Kalau mau pargo ya silahkan, aku enggak mau. Enggak mau. Alasane. Aku malu dong. Ya ditutupi padha aku lho, Mbak. Lho aku tak tutupi. Bentukku kok dadi piye? Bentuk apane? Ya apapun. Padahal sing arep Pak Getri kuwi Mas ngene mau lho, sing arep iki nek perkara liyane. Ora wong aku ora oleh kok mau. Lanjut. Yuk rasanya Piai Putri ngono ndak. Nah. Catatan sak jroning ngas. Hey. Datang luntur. Saya merasi. Aku kowe dadi karema. Matur nuwun Mbak Tatin ben lenggah ya lagune sih pirang-pirang iki mau saka Pak Haji Saidi ngersakake aja dibanding-bandingke karo sambel kemangi ning aja dibanding-bandingke mangke Pak Darno Lewung dereng wau nggih wau Pak Darno nggih ngersakake Lewung saiki sambel kemangi tak aturake duet maut Mbak Anting kalih Mbak Agnes ayo Mbak Anting karo Mbak Agnes jumeneng ngaturake sambel kemangi sing bawane mengko iso duet ya. Ayo kanca-kanca disepoti nganggo slendro. Yuk. Orang
salah siji. Kaya wong bingung. Selamat malam Di Agnes. Selamat malam. Do Anting. Selamat malam Kak Apri. Kak Mimi. Iya wong ayu semangat. Nggih. Ra bakal kehabisan sinden kok warga lare ono regenerasi. Nduk Anting ono meneh sing nganyar, ono meneh sing nganyar, ono meneh sing gagrak lawas ya muncul meneh Mbak Endah. Iki ana sing anyar Mbak Enti. Mbak Enti ya, iki ono regenerasi terus nah. Pak Mundute sambil kemangi diaturke ya Cahayu. Nggih. Pak Haji saiki bar iki sesuk dhewe kapan-kapan nek longgar disuwun sowan wonten restoranipun Bapak Haji Saidi. Ya kowe Napa? sampean ya kudu ning kono ora oleh mulih. Ya ning kono to ngaku putra kinasih kok. Lah kok sing isa-isa sapa? Ya. Lho mang ngendika saploke bar wayangan kaya anu Mbak Mimin restorane alhamdulillah pinarengan lancar berkah amin Pak. Niku restorane sadean apa? Ya makanan komplit, apa komplit menunya komplit. Maksudnya temane Sunda apa Jawa? Jawa. Oh, Jawa. Javanese food. Javanese food. Javanese food. Ayo diaturke. Ayo diaturake Pak, bawa sambil duit. kemangi. Bawa. Oh ya. Bawa. Kaya wingi kae lho bawa duit maut wong loro kae lho apik. Oh, Banyuwangi. Heeh, bawane nggo kuwi. Nah, none no. Mambiat mayung paman suarane gandeng pelam piangan nyerah biai nusan toro. Nah iki chemistry-ne ulah iki beda karo Mbak Mimin karo Mbak Apri mau lho. Pripun? Nah iki ra iso duwete iso maut iso trep ngono lho. Nek kula niku jane ya iso maut kali Apri ning kula cenderung mengalah ngoten lho. Dadine mawut ora maut. Banyu wangi kulon kenang wetan segara lor kidul alas angkat kang kaliwiat Ya. Ojo takon sesarengan kang bisa Neno tanah endah meliare meliare
nggih, Pak. Monggo. Lajeng sambel kemari. Anting karo Agnes ya. Isih ana meneh. Akeh iki sian. Isih ana udakara ka 3 lagu. Mongko iki saka panjenengane Pak Putra Dikari Baladewa ingkang mau ngersake ketawang pamuji iki nyuwun diganti ya kuwi Memanikmu sing disuwun Mbak Oriza kalau dikancani sapa iki kepareng transfer ning transfer sesuk awan 500.000 kanggo apresiasi anakku Gading Pamukir sesuk arep transfer ana ngersane Ibu Agnes Widyasmara ya sing dikersake lagune Memanikmu Mbak Oriza ben dikancani karo anak wedok Mbak Entin ya. Ayo kanca-kanca disepoti nganggo pelok Mbak Oriza karo Mbak Entin ya ben rata. Ben rata monggo. Iyo iyo.
dadi sepote nganggo iki Mbak Mimin semangat banget kok. Dadi konduktor. Dadi dirigen no. Dirijen. Nah iya pancen ya kudu kreatif ngene iki, Mbak. Dirijen. Nah ngono kan gue menggugah semangat Oh, nggih. wis rada nglentreh langsung dipacu semangatke meneh. Diunggahke meneh. Menika saking Karang Taruna mriki, Nggih. Argosari. Nggih. Ngersakaken lagon lali janjine paring kepingah 100.000 sembah nuwun mriki. Nuwun. Lah. Oh dipinangkani mboko siji Nggih. pokoke lagu-lagu terus wae. Nggih. Mergo wektune ya kemengkung ndakne sing arep-arep anak gading. Lagune akeh banget ya, Nduk. Nggih, mula ya. Ya. Sing diutamakan lagu-lagu Ya, sik. buka isik. Memanikmu rasa dibawani nok. Nggih. Yo kanca-kanca memanikmu. Sri
Wah. Ayo, Man. Icil saking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundanging prawadya sawega pasur tambur wiyang suling pepandhen daludak biya bandira kagandha warna-warna Pindha jala dhyana sri kawuryan Waladalah awan Wawanara ingkang putra Dursasana nyadhung dauman niki kula dikanthi wonten ing Kadipaten Permalang niki jane wonten apa to Man Nadyan ingkang putra Kartomarma ugi nyadhung dawuh Paman. Ingkang putra Swatama ugi nyadhung dawuh Paman. Man. Sesengguni kuku kula Citraksi ugi nyadhung dawet anu dawuh Man. Ya. Yang nggih nyadhung dawuh Man. Kok dadi kantong pemayang iki? Jane wonten apa? Kakang Durna. Niki saene sing dawuh kula napa sampean? Pun. Sampeyan napa Tipate? Oh nggih. Anak-anakku ngger Kurawa. Loh. Ngene ya. Mulane Kurawa tak kanthi lumarap ing Kadipaten Permalang iki merga ngene kalenggan iki Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ana ing Pringgondani mongko jane sak surute Prabu Arimba sing kudune wenang dadi ratu Pringgondani kuwi Angger Brajadenta sing pinangka pancen lanang mula iki Kumaulan Kakang Durna sapejagong lawan Angger Brajadenta sing surasane mengaruhi supaya Angger Brajadenta aja nganti nyengkuyung Gatotkaca. Lah iki mau Brajadenta wis kena dipengaruhi oleh Kakang Druna. Nganggo basa Indonesia barang ki ngapa kowe? Kaya gaul-gaul uripe. Iya. Nanging
Iki mau malah kedadak ana suwane Brajamusti lan Kala Bendana. Sing surasane ngaturi anggir Brajadenta supaya manunggal kelawan Pandhawa melu nekseni nggone Gatotkaca bakal diwinisuda jumeneng nata. Kowe kabeh saiki supaya padha nututi Brajamusti lan Kala Bendana cekelen. Nek perlu paten ana wae. Wis mung kuwi dawuhipun paman ge enggal Damakata. Wah. Aman wan. Mangkirin. Jane pamrih napa to? Kok paman Sengkuni kalih Bapa Durna mengaruhi Brajadenta? Lho. Pamrihe Brajadenta ben iso skuton karo awake dhewe. Iso gagalake nggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu. Ngono. Neng niku jenenge melu-melu ngurusi urusaning liyan. Niku padha karo malah nyumbang kekisruhan. Monggo pun to man. Niku urusane mriko. Awak dhewe mboten sa melu-melu lho. Neng nek Brajadenta skuton karo awake dhewe, Kurawa bakal kuat. Kosok baline nek nganti Gatotkaca kelakon dadi ratu ing Pringgondani. Mesti bakal nambahi kekuataning Pandhawa. Nggih to Kakang Duna. Nggih, bener. Bener Tipare. Dadi ngibarate nabok nyilih tangan. Brajadenta kisruh karo dulur-dulure Brajadenta sulaya karo Gatotkaca. Syukur yen Gatotkaca iso mati saka Brajadenta. Nanging dadi Pandhawa iso ringkih. Neng upamane Brajadenta sing mati, awake dhewe ora rumangsa kelangan. Ngono Duryudana. Wah. Jan niku jenenge malah mung butek banyu bening lincipi cara ngapa-apa. Kula jane mboten cara wis. Bagune kowe gelem angkat apa ora? Nek ora gelem angkat, mengko tak aturke ana ngersane rakamu ya anak Prabu Duryudana. Lah niku lho, niku. Sampeyan niku Tiga Gata mesti lenjuk wadul niku. Ya. Nggih pun. Mangkat ya mangkat ketang rubuh-rubuh gedang. Lah ngono kuwi kok dadak kakean alesan. Iso to mo? Dawuhna marang kabeh wadyabala supaya padha nututi Brajamusti. Dicekel, dibondo. Nek perlu malah dipateni sisan. Wis. Babar pisan dawuhna wadyabala supaya enggal mah padha budal. Ya arep mau saka Ngastina tekan Permalang wis nganggo budalan. Ning rene iki arep perang ya tetep nganggo budalan meneh. Mangkat iki isuaken dawuh man. Saweko resampate anata prajurit bare